Para pamirsa ingkang kinasih wonten Sang Kristus Gusti, salam tentrem rahayu. Wilujeng pepanggihan kalian kula Penatua Diah Ratri Nugrahini saking GKJ Kartosuro, Klasis Kartosuro. Ing sabda winedar dinten Minggu 28 Juni 2026 kanthi jejer sampun uwal saking dosa. Sabda pangandikanipun Gusti kapetik saking kitab Rom 6 ayat 21 ingkang mekaten pangandikanipun. Nanging saiki bareng kowe wis padha kauwalake saka ing dosa, lan bareng kowe wis padha dadi abdining Allah. Kowe padha ngunduh woh kang nuntun kowe marang kasucen sarta wekasane iku urip kang langgeng. Para pamirsa ingkang kinasih, tiyang pitados punika sampun uwal saking dosa. Gusti Allah ing pakaryanipun Sang Kristus muwalaken manungsa saking dosa-dosanipun. Sedaya menika saged kelampahan awit manungsa pitados dhateng Gusti Yesus. Tuwin Gusti Yesus mirat sedaya lepat lan dosaning manungsa. Prekawis menika minangka sih nugrahanipun Gusti dhateng manungsa. Sampun kelampahan nyata ing gesanging manungsa. Ateges sedaya tiyang Kristen sampun kabirat dosanipun dening Gusti Yesus. Nampi gesang wilujeng ing jagat. Menapa dene nggadahi pangajeng-ajeng gesang mulya ing kasuwargan. Mila saged mongkok dados tiyang Kristen. Suka bingah tuwin bombong dados pendherekipun Sang Kristus. Kawontenan ingkang mekaten ampun ngantos dados margining gumunggung. Dupeh sampun nampi uwal saking dosa. Gumunggung ingkang dadosaken kesupen ing kahanan. Lajeng kepleset tumindak ala lan ngolo-olo tiyang sanes. Gumunggung ingkang dadosaken dumawah ing dosa lan gesang ing kadosan malih. Kawontenan ingkang mrihatosaken minangka tiyang Kristen. Kenging menapa tiyang Kristen dumawah ing dosa malih? Dados abdinipun si dosa malih? Ampun ngantos. Tiyang Kristen nggadahi gesang ingkang bermutu utawi berkualitas. Gusti Yesus ingkang maringi gesang bermutu tuwin berkualitas wau. Tegesipun, tiyang Kristen katimbalan dening Gusti supados gesang ing kasaenan, bebener lan kawilujengan awit kadunungan roing bebener ing gesangipun. Tiyang Kristen saged njagi kualitas gesang ing pamanggih, wicantenan ugi tumindak ing gesang saben dintenipun. Kualitas ingkang sae boten endhek-endhekan. Bebasan kebo ingkang sampun kaguyang dening Pak Tani boten wonten blethokipun malih. Sampun resik saking blethok. Mekaten ugi tiyang Kristen ingkang sampun kabirat dosanipun dening Gusti Yesus uwal saking blethoking dosa. Ampun tumindak dosa malih. Ampun balik ing blethoking dosa malih. Saged gesang enggal ing bebeneripun Gusti. Gusti berkahi. Amin.